Oke guys, OTW jemput Bu Harti. Bu Harti. Gimana? Oke. Awalnya bukaan nih guys, dan mah pula jelas neng mahai. Tewin cukup Bu Harti. Assalamualaikum. Kula. Bentar. Guys. Bu, monggo. Berarti kancing lawangnya. Anak rumah, Oh, ada di asik. nggih. Balas riyen. Steady bapak buai bapak. Tepat waktu bapak. Oke guys, ngono ya. Lanjut lagi. Enggak Bu, enggak riyen. Iya. Istiqomah guys. Kan buka. Hei. Sik. Ngonten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Mbak ya Mbak Ayu Mbakku. Ya, Ayu nih. Mbakku, waalaikumsalam. Ya. Sampai sama Mbak. Sama. Pun. Sampai dijuwi kok cacah ya. Aduh. Kok kudungan. Bego nanti. Tuh gembok. Gembok apa? Oke, makul anu gudang. Gudang kulan enggak? Heeh. Lainnya apa? Buka emang. Oh, dienggo sarang pian kok. Paling oh. Namanya anu. Nggih. Itu rupane anu. Wis nggih. Nek kira buat jajan, Mbak. Ya, nek panas ngono. Jeruk. Enggak, sudah, Mbak. Lek lho, Mbak. Alah. Kembali lagi dengan Mbak Warti. Nggih, Mbak Warti kok bari arep nganu, guys. Arep tanggapan neng gone Bonsari Bonsari. Mbak Uun, guys. Madiun. Mari kita unboxing. Unboxing. Mari kita permak Mbok Mbak. Mbok arti unboxing piye? Acara nganu kalau Abah Giro nanti, guys. Acara apa, Mbak? Acaranya Sewan. 1000 Sewan. harinya Bapak Mbah Bejo. Ibu bapaknya Mbak Uun, pengendang handal kondangnya Madiun. Iya. Nggih. Wes oke ngono wae ya live guys. Makasih sudah menemani aku live yang seru seperti ini, oke? Oke. Mbak isi jine kae ning omah. Itu di desaku. Nggih, siap nanti malam ya. Ditunggu ya. Dadah semuanya. Yes guys, ngono ya guys. Lahan sih, Mbak. Serius paham toh, Mbak? Pun. Tenan toh?
Wis oke pateni sik yo, wis berapa menit nggih temu. 4 menit iki wis ya. Mau kan 2 ke 2. 5 menitan paling. Oke, balik kita dari boe. Oke. Sik boe. Oke, terus Pas sembahyang cucu kemudian nantu. Ndak yo. Karo boe guys, boe sik milih. Anu, sik milih apa ki sini? Kepet. Coba gadung, Mbak. Mandoplang, mandoplang. Terus setengah telur guys, bae gak rosot. Jangan kecambar. Mbak, rambutnya sampean ngembang ya, Mbak? Weh. Itu semoteng, Mbak. Boyman. Itu semoteng apik. Satu wae. Kak tau semotengan. Semotengan kongguri. Cewek, besok ngarep lomba. Tidak pun tiba. Rini ini kok nggih to nggih. Itu semoteng. Bu anu ngombak. Coba, ya. Mundur. Guys, Oke guys, lanjut. Keringetan kopias nih. Walah. Hewannya semua. Jilbaban ya. Ya, tak tutupnya kalau tidak tambah. Dingkleke ketemu ning ndi sedane? Ning ada ngono kuwi tibake. Kerjang nggih. Ning jero ning kerjaan ngisor dhewe tumpuki gombal-gombal. Kalau golek tekan ndi ora temu ning ngisor. Nggih. Bego.
Melek, Mbak. Ini membuat rangka dulu ya guys. Jadi iki gak ngene iki alising kok. Beda. Beda. Ini membuat rangkanya dulu. Mas, aku jipone kerolan ning gone anu. Neng enak to? Neng etalase. Ya grene. Nggih. Kayak ini HP-nya atau begini? Kak, Ya ditutup nang telepon gitu. ditutup entah. Iki tak racik dhewe ya guys. Iki jadi iki bener reolan tapi tak racik, ada racikannya. Jadi bukan ngene iki tok. Engko didelok wong akeh guys. Dadi nek masak ya kudu sing apik. Ya Mbak ya, mulai sih Mbak. Nggih. Nah. Merem sih Mbak. Nek masak gak apik ya isin toh. Melek Mbak. Merem neh. Melek Mbak. Sip. Wes guys, nanti lagi. Penasaran jadinya kayak apa? Oke guys, Melek Mbak. Mbak, Mbak yang atuk. Menawa guys. nyaman. Sapa? Pada 15 kota Garong 20 ngono perkiraan. Dal. Ya. Continue. Gambar. Sing mbok sut pas mbok etok kok kene lho yo. Ya bahas kok kene. Suka ringan kok. Kok kene lho. Ki kono. Ibu aku. Iya.
Ini tuh guys. Terus kalau lu gua ngono. Mulai, Mbak. Oke. Guys, kono kaya apa dadi ini didelok guys. Oke mbak. Merem sih, Mbak. Mbak kita pacai guys. Habis ini kita jual. Ngawur. Nanti didol suarane. Didol suarane. Dijual di Kamboja. Nggih, aja ngawur. Gak oleh. Ngertos Kamboja mboten, Mbak? Gak roh. Kasusnya, Mbak. Gak roh. Oh, gak ro. Aman deh. Nek dijob nyindir ning Kamboja aja gelem ya, Mbak. Nggih. Teran, Mbak, saestu no, Mbak. Nek dijob ning Kamboja aja gelem, Mbak, tenan. Tenan saestu, Mbak, mboten sapurun. Pian ora tak kayak Kamboja. Kowe yo darono yo. Mau. Bentuk duit akeh kok. Duh. Aduh, kayaknya tapi Nyapa? nyawone sekarat ya padha ya. Lho, lah nyapa kok. Jadi mesti penjara kabeh wong. Tak kira ini aturane kono, bae traya nek wong ngono kuwi. Piye? Ya tak kira aturane kono, Dibae. bae ora aturane kono, kaya wong wis cereke wong nakal-nakal ngono ku. Yo ilegal kok. Masih, Mbak. Antum. Berarti yang anu neh, Pak. Rokok aneh, Pak. Apa? Ya berarti daerah kok aneh. Ben ditiru mak sawi. Kontene kocak engko. Jagongan kayak. Lho, terus wong bini akeh sing ngerokok ya, Mbak ya? Nonton tuh ini. Ha, Mbak, ha. Wong tak biyen biasa rokokan. Jadi nek wong saiki ngerokokne gak ngumun ya sini. Wis kecu diraupi Mbak ben gak ilang. Ada anu velo wali ya. Diraup ini kayak biar. Gak diraupi kok sok ben kok. Mbak Nis ngendi yo? Kerja no. Engko jam 7:30 mulai. Yang awal bengi. Heeh. Ini paling jam 7.
Bar maghrib ya bedale. Bar maghrib nek sik iso ngono obat ya apa? Siapa? Ini ngombe obat. Iya. Jadi bukmu ngenteni kontrol. Jeng lanang ngretai kan oleh. Masa tau? Jeng telepon. Kamu tahu Rene berapa sih orang? Wis kaya bodo sak bodo mbah apa ya? Itu nanti. Bodo biyen ketoke. Tak tahu ya. Heeh. Wes makan ini, ha. Macam aku biasa, melek. Ini Oh iya. Oh, 20 garek 5.000 sing tok tok nang ndi sih Mas Sawi. Ambil dulu duit masih. Heeh. Jarang ngerti nek jelehno piyuh ning sembarangan cara gelem njukuk nan. Tak jukuk wis kabeh iki. Cukup nih yo. Ngopreng kawan-kawan HP-ne diulik nih. Sampai kena HP ra patek ngumun marai. Ya, cantik mbakku. Cantik guys, mbakku guys. Nggak tidur mbak. Ini. Nggo anu moto-motonan. Kok motor lensa toh? Ngawur ora. Biru ya motone mboke. Motor kok gak lensa. Oh gak sing koyo anu iki lho apa sing Soplan. Hmm. Ora ngawur. Ya biru wae. Lah motornya mbak biru kok. Mbak kan keturunan luar negeri. Japan. Yes, cantik guys. Nggak nanti tidur nggak, Mbak? Melek gitu tidur. Jreng. Wis. Sip, Pak. Kanteng. Yes, ayu. Mbak Lin. Yo wes. Karek ringkesi. Wis iki. Iku apa wes? Aku karek nyanggur. Pisan kok pisan. Iku apa? Sedangkan kalau Bari ki mbok tak pitek ki rupane Kuning.
Udah nggak, Mbak? Ini Mbak. Tak kita ke rupanya kuning kuningan. Ben tinggal guyon karo Bakirun kok. Ayo Rono. Heeh. Udah pikiran melak ya. Iya toh, udah nggak, Mbak. Ini warga saiki kemajuan. Saja ke Amar Manuhara iki malah pitekan kuning. Cek kamu apa ora? Apa? Wes tok kan kono. Fotokan dhewe ya. Ben ya bendak sing sengkrah lho Mas. Oke. Ada kenang Mbak. Kaji mbok saiki ae, mergane rambute mbok wis Mbak, ngombak banyu nyurung larang geni. ngombak banyu ya enggak Mbak. Sudah lebih mbak banyu larang geni. Hari tiba ing anu guys. Piyan kuwi ning anu Mojokerto. Ben. Ki buah sih di sore wis ngono. Ya ternyata ben kamu gawe karpe. Mas Piro. Setelah sampai bawa beli ngira umum. Iya bisa. Pakai buah aja di sore itu. Siang lagi. Asli dari kepikiran aku. Ngantuk toh, Mbak? Ngantuk? Ora. Ini apa, Mbak? Sekarang meripatane keciut nih. Nih kan ngantuk dikira ngantuk. Sampun sepuh Mbah ya.
Anu hairspray ya, nanti hairspray. Apa tuh, Mak? Jangan. Kau anak nih gini. Itu masaknya, Mak. Ora penak iki kok bawa nih. Dirokok irit-iritin, Mbak. Oh, iya. Oleh rokokan. Gue rantang ini apa betul? Malah saipet isine. Hmm. Toples kuwi ada waper lho. Duh, kok toples tuh, Mak? Tak apa-apa. Ada no Mikane oke no kok. Oh, iki ada roti. Sing kulon ki kok rada anu to. Jepir mula mengisan jepir itu. Oh, kena wis garing lah iki. Hmm. Oke. Wih, Iki jalanan aku nek kesel. Kok potong nek rambut, Mak? heeh. Bodong nek. Iya. Heh. Iya, gaul. Iya koyo lanang nek. Ndak gaul ya tambah lho. Wong lanang. Itu dene iki statik dowo kok. Itu dewe neh lho ya. Beli Mak, tebarane Mak. Era mau percaya apa? Aku jelas. Termaket. Lah terus yo ndi to? Ngarepan ya betul. Arek ngemplok enakan gane patos. Untuk to. Lho, Wine ndur kok. wis nek dulu kulkas ya tos ning jero ya. Wis cangko anu kae lho. Jero kulkas. Rumah teng kae tak jajal kok. Iya. Kan mulai deh. Apa mulai? Kowe nek ngaru kon ngeri Mbak Lin lho. Oh, kok piye? Main. Allah, ya wi mikir kok. Hmm. Ora duwe duit ae dadi amanah depan. Wong buka kuat kok mati. Heeh. Sudah deh. Tinggal saiki ya, Pak. Nggih. Ah, keren. Jam berapa ya iki? 4:30 paling. Wah, 4:30 Pak. Gak kekeselan ya, Pak? Gak kekeselan ya tinggal saiki. Oh, jam 5 main kurang seperempat. Oke, guys. Udah nggak Pak tadi? Udah nggak. Lu sampean butuh dek piring kuliah apa kira Kak? Nggih to, Senin sore. Cokean. Wah, langsung kan. Nggih. Kali sinten, Mbak? Gak masak tapi. Mboten jilbaban tok. Oleh ngomongnya magrib berarti diomongi. Tengah pitu lagi ngomongi. Dan kalau ini saiki. Nih. Ikon kon inden. Ngomongi kon kudu wadah. Tapi lek masak kembak sakit nggih, Pak? So. Misalnya masak kembak. Iso. Hmm. Iso ya iso-isonan
Zaman biyen. Morning guys. Baca foto kur-kur. Ya tapi kan nggih pantes to, Mbak. Iya. Nggih. Ini dengar, Bu. Kesengetan gak? Oke, baik, ngetan lengkung ya. Ini. Terus guys, jadinya kayak seperti ini. Oke. Aku jadinya kayak apa? Aku nge-vlog nih guys. Oke. Iya, tapi les macam aku kebaya. Kak apa, Mbak? Betul. Aman. Iki kayak hiasan kiri, Mbak. Kenapa, Mbak? Yes. Ini Mbak, Mbak. Kayak cantik deh. Itu Iya. Ini Mbak. wis Cantik karek ketok iki nih kok. endi? Iki ketok iki. Gede oh gila. Amin toh. Red. Sudah deh. Cantik. Cereng. Oke, karek ge ceplek, Mbak. Yes. Makasih ya guys yang menonton sedini ini Mbakku. Dadah. Dadah sih, Mbak. Dadah. Dah. Siap, Mbakku. Bermangan sawo lho, Mbak aku iki. Sawo ki marai anu. Lah ya kok klekek ning gorokan rasane. Sawo semongko Ya nggih. sirian. Ya nggih. Soro. Piye Mbakku langsung rokok kok. Gak ngerokok sedinane kecut, Mbak. Bar mangan dirokok. Oke. Sip, pokoknya ayu-ayu rokokan Mbak Jan. Sip. Ya kasih gendang wong iki. Tak Solo. Piye? Gendang bareng utuh terus gak leren. Cah wedok to? Gendang tok. Lah nggih. Wong Sip. maju. Yo.